lan sakjroning ati. Merga sakjroning nggonku memuji marang panguwasaning Gusti ing kono. Tansah pinaringan wangsit marang Hyang kaporo sakjroning nggonku nyuwun marang panguwasaning Gusti. Eyang Sentanu mugi tansah jampangi marang laku. Kaporo dhewekne kowe ngerti. Apa to sing dadi sejatining urip? Isen-isen sakjroning aku. Wit karana tansah lempet babakan hawas. Ning kabeh mau saka pawelinging Eyang Sultan. Damar wulan bisa gayuh marang kamulyaning urip. Linambaran kudu perwita menyang Praja Majapahit. Ning kabeh mau kinanti malang welinging Eyang. Aja nganti pisan-pisan jumujuk wonten ing Datulaya Kapur. Damar wulan kudu lumebu menyang kepatihan Majapahit. Saperlu dimen kelakon ketemu kelawan Paman Haryo Jejetan sing rikalenggahan iki dadi patih ana ing Majapahit kang aran Lutu. Nek pancen kabeh mau dalan kinarya Damar wulan bisa gayuh kamukten gayuh kamulyan sajroning urip ana ing plataraning jagat. Kabeh welinge Eyang bakal ndak gunakake kapor. Enggal-enggal aku bali menyang ya kuwi desa Paluombo. Nyiras pantes jaluk Sabyantu kelawan Wasabdo Pramono. Wasabdo Wanaya. Kula sing teko